Ojo rewel, ojo ngeyel, katresnane Yesus ra eneng tunggale. Ojo rewel, ojo ngeyel, manuto marang karepe Gusti dudu karepmu. Nek nyambut gawe opo wae dilakoni nganggo katresnan, ojo ngeluh wae kuwi ra ana gunane. Ing penggawean opo wae nyambut gawe karo seneng, anggep nyambut gawe kanggo Gusti ra kanggo manungsa. Ojo